anak-anak jajan yo dikai duit aja pelit-pelit sing blogoh karo anake. Heeh, awake dhewe nyambut gawe kuwi katut katutan rezekine anak lan bojo. Heeh. Aja kakean slempetan. Ora ana duit lanang, ora ana duit wedok. Padha kabeh. Ngono ya Kang ya. Ayo dikai selawatan Kang. Heeh, yo. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kawula aturaken dumateng pengunjung. Ampun ganggu nggih, tunggal guru ampun ganggu. Mangke nak jenengan ganggu nak enten napa-napane mboten tanggung jawabe saking barungan. Nggih, kersane sareng-sareng menikmati hiburan dalam rangka pernikahan Mas Radir. Jadi saya mohon untuk para pengunjung sekali lagi ojo adigung adiguna sampean iso ana sing luwih iso. Sampean pinter ana sing luwih pinter. Jadi kula nyuwun ayo sesarengan didonga marang Gusti Allah mugi sedaya rambongan lan pengunjung dipun paringi keselamatan. Amin. Dipun paringi keberkahan, anginipun menghibur panjenengan sedaya. Amin. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iya, kana wudu iya kana sholat iya sholatul mustaqim. Firaudah ladina namta alaihin ghairin wadu ghairin wadu ghairin lan kula nyuwun dumateng adik-adik supados luwih adoh nggih sumingkir. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Allahumma inna nas'aluka salamatan fid din wa afiyatan fil jasad wa iyadatan fil almi. Amin. Wa barakatan fi rizqi wa rahmatan indal maut wa maghfiratan ba'dal maut. Amin. Allahumma hawin alaina fi sakaratil maut. Amin. Wan najat dengan nari wal afa indah lah hisab. Robbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahmah. Amin. Innaka antal wahhab. Amin. Robbana atina fid dunya hasanah. Amin. Wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Amin. Wa qina adzabannar. Amin. Wa qina adzabannar. Amin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Amin. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Amin. Wassalamu ala al mursalin wal hamdulillahi rabbil alamin. Amin. Sugeng midhang entaken. Semoga.
kersane napa Gusti kok bagus mekaten Gusti. Ya Allah Gusti. Kula badhe tobat Gusti. Kula badhe bali teng alam donya Gusti. Tu pagherai con la pentola.